Pan keratom wis lah kemana wis lah serombongan keratom pasukan jeblos keratom TM ya lagunya beli bisa bareng spesial kanggo panitia Nadran Desa Limbangan muga-muga pada waras ya Bi ya amin ya pada tas di Nadrani pada anu gak ambran gangsar kabeh makanya gatel bae teh gatel durung tamu pengilu santai kalau orang ketak ya saya bakal terjadi cinta bakal suci soalnya nganggo elektrik hei nganggo Nokia sing dua lagu ya maaf coba dulu hafal kita begini yakin Nokia sekarang Nokia ini Nokia sing ana ning ngoko Nokia sing ana Nokia ini ana Nokia di sendiri kita duwe Nokia teman jadi siji Nokia senoke wis duwe lagi sing duwe lagu Nokia sing duwe apa ini panci arep ngomong apa kita kudu apa mime panci jemen beli bisa duweni Nokia senok Nokia wis duwe lagi kanggo panitia sing duwe lagu Nokia tobat mene kami joget di tengah kene jangan sekarang jangan joget jangan bangun Nokia sing duwe kawasan Limbangan yang punya kawasan apa ada ya sing duwe Hongkong cuma guyonan sampai pandek ngapa sekian boleh demen senok wis duwe laki bos le turu wayah cintane bakal suci Nokia maning hei Nokia sing duwe Hongkong Nokia sing duwe Hongkong Nokia yang seribu sayang Jun mana wong nikah nang apa Nokia sing duwe Hongkong kakange durung wayah cintane bakal suci Nokia mana takkan mawakili senok wis duwe lagi mak bandeki ini siapa kan ini Panji ini Bikimu Mama Putri dan duwe Mama demen beli mungkin duwe di Mama Putri si duwe lagi
Mamai Putri, Mamai Putri, Mamai Putri, Mamai Putri, Mamai Putri, Mamai Putri, Nokmia, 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 ini siapa Kang? Juragan Kanipan, Juragan Kanipan benar, Juragan Kanipan, Juragan Kanipan, Juragan Kanipan, Kanipan. Sayang seribu sayang, kemerdeka wong iya cintane bakal cilen. Senok wis duwe laki, akange durung wayah cintane di bakal suci julak Kanipan. Juragan Kanipan, Juragan Kanipan, Juragan Kanipan. Alah, kanggo mimi aja, mimi panci, siapa? Iya mimi panci. Sudah ada perempuan mimi panci, mimi panci, mimi panci, pamen, ya mimi panci, mimi panci sayang, mimi panci ember cintane. Bisa barengan Nokmia sing duwe hokok Mimia dia sing duwe hokok Tane riba suci mimia mia mimia Kakak mawa sendiri Kakak wis duwe rabi Juragan kalian para saya Cuma demi hati. Hei! Ibu kiri Kita duwe Nokmia, Nokmia Demen Li mungkin duwe ni Juragan Kanipan Senoke Juragan Kanipan Wis duwe laki Asyik Kanggo Mime Putri Nokmia yang punya Hongkong nih. Iya Mime Putri Putri mereka ngomong apa kudu apa Mime Putri demen beli mungkin duwe Mime Putri senoke Mime Putri wis duwe lagi. Alhamdulillah. Apa maning? Audio Jungle.